Yo, tanjake lagune bajing loncat panyuwunane kadangku dhewe bose AJM audio system. Bose SKGR apa AJM? AJM. Sing SKGR mau. Mau bojo loro. Bojo loro. Wis engko bojo telu. Bojo 10. Muga-muga keturutan bose SKGR iki dibojo loro ya nak ya. Yakin Mas nek jenengan dibojo telu no bali semplok boyo. Kae lho bose SKGR iki. Nek dibojo loro sesuk tanggapan kono pas dheke ningkahan meneh. Dewi ditangkap kono. Ya harus no. Yo, ayo dados lagune bajing luncat. Monggo kanca. Aku pengen arek apa tembange bajingan hus bajing lucat ayo tajake awas kowe ngendangmu ora bener umpamane wong bojo potong 5.500 ya nek potong 5.000 potong dhase to jar dijaluk bose AJM yo terus Thank you.
maji. Hutan maji. Sing drum. Hutan maji ta. Rasep boto nek pas ora iso lingak-lingu buaya. Matang iso kru. Cici. Jambu alas. Pak Ngasri. Jadi kamu kok mulah malah. Mau Mas Mamat saiki sapa? Pak Ngasri, Mas Ngasri. Mas Ngasri. Jambu wales. Mas Mamat. Oh iya, matur nuwun. Nggih, wah di Allah jan tangane to Mas. Piye? Ngopo? Kene iku kok demek terus. Nyetrum tekan. Kok sensitifan lho senenge tuwa. Aku demek kono ki aku. Terima didumuk sak ndul ngono kok sak jingkat. Ngaku mung adepan karo penyanyi sing cilik kae to. Larasati kae to. Heeh. Gak adepan kae ku jingkat aku. Iki mung jaluk ana apa? Jambu Wireless. Oh, Mas Ngasri, ngoten lho Mas Ngasri. Rezekimu akeh, panjang umur. Muga-muga sesuk jamban luwih entuk akeh saka timbang iki. Nah.